Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarana an ma'siyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu liirsyadil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyadi. Amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh pinispuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Mushola Al-Mukhtar, bapak ibu warga Dusun Dawung, Desa Beduk, Kecamatan Ngadiluwih, berkenan hadir bapak kepala desa ingkang kawula hormati, konco-konco panitia ugi ingkang kawula hormati, grup sholawat ingkang kawula hormati, segenap pengurus Nahdlatul Ulama muslimat dalam segala tingkatan ingkang kawula hormati. Dalu menika alhamdulillah Allah milih kita, nakdir kita, ngersakaken kita saged netepi kewajiban arupi thalabul ilmi, arupi ngaji. Mugi-mugi sedaya ingkang kita lampahi beto kesainan, manfaat, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selapura Blitar nampi amanah kapurih sekedhik nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika rejepan. Pinten-pinten dinten kula ngaos hajate ya rejepan, senajan bulan Rejeb deleng mlebet. Panjenengan saking semangate ngaji tur bingung golek judul, akhirnya judule rejepan padahal durung mlebet bulan Rejeb. Para hadirin, nek awake dhewe ngomongne rejepan berarti awake dhewe ngomongne salat. Lek awake dhewe ngomongne salat, Kanjeng Nabi niku nyawang aku yo aja nyawang wong teko kuwi lho. Nek wong teko kok do disawang, nyawang aku sing ngaji ki aku. Ngono kuwi jenenge selingkuh. Lek ngomongne salat, Kanjeng Nabi niku wasiat datang Sayyidina Ali. Niki tertulis wonten kitab namine Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali lisya'id salasu alamah. Ali, wong bejo kuwi tetengere telu. Sapa duwe tetenger telu niku wonge bakal bejo nang donya, bakal bejo nang akhirat. Nomor siji tandane wong sing bejo niku qutun halalun. Sing dipangan bendina niku panganan sing halal. Dinti enek wong beduk mbuh ipit-ipit utawa ora ipit-ipit, kok sing dipangan kuwi halal, mongko wong niku dawuh Kanjeng Nabi bakal bejo. Lho kok ngoten? Nggih, mergo panganan niki pondasi amal. Awake dhewe iso beraktivitas niku wasilahe lantarane panganan. Jenengan iso ibadah, iso nglakoni apa niku didorong karo sesuatu sing jenenge panganan. Jenengan iki duwe kekuatan mergo enek wasilah lantaran jenenge panganan. Lah wong ki lek sing dipangan halal cenderung langkae niku halal.
obahe niku halal. Wong ki lek dipangan haram cenderung obahe niku haram. Wong ki lek sing dipangan apik ya muncule perbuatan apik. Wong ki lek dipangan barang elek ya cenderung perbuatane elek. Wong ki angger nandur pari mesti tukul pari. Kejaba via valen nandur pari tukul suket. Wong ki lek nandur jagung mesti tukul jagung. Ora ning wong nandur jagung tukul dhelé iki gak enek. Jenengan iki lek sing jenengan lebokne ning weteng ki barang halal, kok lak tukule halal. Tapi sing ditandur ning weteng kok barang haram, kok tukule ya haram. Mula wong ki lek sing dipangan haram siji sampean delok, abot nglakoni ibadah. Iya, mergo sing muncul ning jero weteng ki barang haram, sing tukul ki barang haram, mula abot nglakoni ibadah. Terus ketemu saiki nyapa awake dhewe pengajian abot, deres Quran abot, jamaah abot. Niku mergo ada daging yang tumbuh tang tubuh kula karo panjenengan niku saka barang haram. Sepeda motor iki yu lek kok iseni banyu ora mlaku. Mergo duduk tuke, weteng iki tuke barang halal. Sepeda motor kok tuki banyu ora mlaku. Sepeda motor kok tuki bensin pertalet kok campur banyu kok ya mlaku tapi nyandet-nyandet. Dedet det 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 det. Engko mlaku neh terus mandek neh det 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 mergo kecampuran banyu. Lho mula lek ning beduk kok enek wong jamaah bareng ngono ilang dedet det det det. Deres Quran bareng ngono ilang dedet det det kuwi mergo cara bensin kecampuran banyu. Bener. Mbrebet bahasane Mas. Mbrebet mergo kecampuran. Weteng iki lek kecampuran haram, halal ya haram. Wis mbrebet kuwi kok. Nek wong ngetriomben nyawangne. Nek ngono kapan marine iki engko. Malih sing ngeterne iki malih ndredeg. Wis gendang mudhun sampean Mas. Macam wong wedok iki senengane nyawangan. Tapi beda lek peteng jenengan isi pertalet, syukur pertamak turbo. Enek bahan bakar ki sing jenenge pertamak turbo. Wih, kening mesin walus ora patek muni digas titik melayu. Mergo pertamak turbo. Wis bensin kecampuran, wis premium kecampuran, wis abot. Tapi lek kok campuri wis pertamak turbo. Niku regane larang, tapi ning sepeda motor jan gak patek nyuara digas titik mlayu, kurung wazan wis pertamak. Lho enek pengajian ini, enek pengajian sing ngaji Pak Lukman jam 3 sore ki wis beber kloso. Kuwi mergo pertamak. Lek kecampuran banyu ya tekone keri bareng ngono kuwi rada kecampuran banyu. Wonge teko. Wonge lungguh ngarep. Mergo tekone mergo kecampuran. Ya Allah, putrane kalih Mbak nggih. Ya, muga-muga saleh-salehah. Lho apa enek to panganan iki cara kualitas pertamak turbo enek apa? Sego berkat. Sego berkat iki cara bensin niku pertamak turbo. Mergone apa? Sego berkat iki di kelebihan loro, siji halal, loro enek dungane. Wis sampean goleki panganan sing enek dungane sakliyane sego berkat gak enek. Sampeyan marung tak 500.000 sing di warung lho ora kiri dungani. Mbak enggak 500 mbok didongani tong sing di warung lak langsung muni sama ngomong apa kemu.
Mula sego sing paling istimewa niku sego berkat, Pak. Mergo siji halal, loro nek barokah doa. Kuwi lek dipangan anak kula karo panjenengan kok dadi daging. Iki kok dadi daging sing barokah. Lho mula aja nyemprandakne sego berkat. Mergo niku cara bahan bakar pertama turbo. Ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Niku anaknya kabeh jadi tokoh nasional, Pak. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Niki putrane Mbah Yai Sirot. Mbah Yai Sirot ini ditanya, Yai putrane jenengan kok hebat-hebat, napa resepe? Satu, anak saya sering saya kasih makan nasi berkat. Lho kok ngoten ya? Iya, mergo nasi berkat isi nek barokah doa, nomor loro halal. Iki cara Quran halalan thayyiban, wis halal ate apik. Apik mergo nyapa enek dungane. Dawuhe Kiai Pak sego berkat iki lek dipangan anak kok dadi daging kok munggah ning utek. Kuwi dadi utek sing cerdas, Pak. Lho, lah saiki wong beduk iki lek enek berkat ra kepangan, akhirnya dipakakne pitik. Mula sing pinter malih salahmu dhewe kuwi. Dongke. Mula ojo sampe wong beduk lek entuk berkat gak kepangan, ojo sampe. Iki panganan istimewa. Mula wong biyen delok lek ampuh-ampuh. Mergo wong biyen iki karo berkat iki ngestokne. Cilikane sampean lho yu, kok wong tuane genduren, urung turu lek bapake urung mulih genduren. Endok sitok anak papate didum papat tok. Ulupan didum papat tok. Mari mangan wis entek lejik kobrek godhong didilati. Lha mula wong biyen iki gak patek teteh tapi lek ndonga mandi. Leleh nek bocah cilik nangis nek karo wong biyen disuwuk. Lek nyuwuk ya apa patek penak dirungokne. Semilarakamam semilarakim. Ya kayumu ya kayuku ya kayumu ya kayuku. Puh, cah cilik nangis iki meneng cepok. Mergo sing wong biyen ki sing dipangan barang halal tur api, halal tur didongani. Rumah saya kayak mambu bensin loh. Iki ngomong nih bensin atau mambu bensin ini. Biasanya aku lek ngaji mangane mambu niki ayam goreng niku. Yo beduk. Lho nggih. Lah wong saiki jajal, enek bocah nangis ibu. Lek nyuwuk arep nyuwuk wudu sik lek ndonga fasih bismillahirrahmanirrahim ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Puh, cah cilik nangis malah joret ta, Pak. Mergo wong saiki rena-rena sing dipangan enek sing aspal, kadal, bantal, kabeh diun. Lho nggih. Nek wong biyen tenang, wong biyen iki ngati-ngati. Mula ulama-ulama biyen iki tenan nek jenenge panganan iki prioritas. Tenang. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku melampah nemu apel. Dipangan entuk separuh kelingan. Lho iki apele sapa? Iki dudu apelku. Berarti nek duduk tekku, ini barang haram tak pangan wong duduk tekku dipadosi. Akhirnya ketemu kebun apel. Tang mriku enek wonge, Pak. Ngapunten. Niki apel jenengan pun kula maem sepalih, sing sepalih jenengan halale, Pak nggih. Kula wedi mireng teng akhirat, tubuh kula diharamkan mlebet swarga, jalaran enten panganan haram sing mlebet teng tubuh kula. Sing tiang sing teng kebun apel ngapunten Pak niki apel sanes gadan kula teng mriki namung nyambut damel. Sing kagungan tiang pundi? Tiange nembe dugi. Mergo bensine kecampuran. Pun binara. Ya bener ngono kuwi digojlok karo nerang awaki ngono kuwi. Malah tenang. Kuwi kan karo batin kiai ini kelejingan iki. Aku digojloki blas ra piye-piye.
Jan blas yo ora nyawang aku yo ora nguyui. Niki sanes gadan kula sing kagungan apel niki daleme tuwebe. Pundi jenengan nek mriko 7 dina seminggu perjalanan, pundi daleme Banyuwangi. Krana pengin dihalalne apel sing separuh yang sudah dimakan, njaluk alamat tindak teng Banyuwangi. Seminggu perjalanan panggih, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngapunten sepindah silaturahim, nomor kalih badhe matur. Napa leres Pak panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Beduk Ngatiluwe? Nggih, enten napa Mas? Ya Allah, Pak, niki apel jenengan sing sepaling pun kula maem. Sing sepaling jenengan halal nggih. Sing di kebun apel kaget, Pak. Kok enek wong kaya ngene iki? Iki jelas duduk wong-wongan nih. Iki lek wong-wongan mesti disawang ning dipasang ning sawah. Akhirnya sing di kebun apel muni ngene, Mas, aku gelem ngalalne apel sing sampean maem ning syaraté sitok. Napa Pak? Anakku wedok kudu kok rabi. Oh nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halalne, kula purun angsal anak panjenengan pokok dihalalne. Mas, aja amen puran. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki bisu. Anakku ki budek. Anakku ki setruk. Ya Allah, nyetruk. Lah engko lek nyakuk piye? Nek kok nyetruk. Karena pengen dihalali, nggih, mboten napa-napa, kula purun, sing penting jenengan halal nih. Subhanallah. Wong biyen. Akhirnya tenan, ya wis Mas rene angkah tuka kabil tu nikah. Mas, saiki wis halal, kayak kamare anakku, kayak kamare bojomu. Karena Thabit bin Ibrahim wong santri wis diomongi lek sing lanang sing wedok niku bisu. Ya panggah arep mlebu kamar iki ngadeg sik terus uluk salam. Assalamualaikum. Lha kok teko jero kamar nek sing jawab, Waalaikumsalam. Lho. Ya rene itu. Nak ngomong. Ya rene itu. Nak ngomong. Akhirnya tangannya dilungne, lha kok disambut tekan jero lho nyerene kan roh. Nek apa tangane? Akhirnya mlebu subhanallah. Lah kok teng jero kamar wanita subhanallah wayu dalam keadaan normal segalanya. Akhirnya Thabit bin Ibrahim matur, Mbak, cara penake, abah dawuh jere sampean iki wuta. Sing wedok jawab, abah niku senengane gawe sindiran, gawe kinayah. Mripatku wuta ki maknane wuta sangka kemaksiatan. Mripatku ki mek nyawang bapak ibu, mripatku ki mek nyawang Quran, mripatku ki mek nyawang perkara sing dihalalne Allah. Urung tahu selawase urip nyawang perkara sing diharamne Allah, maksiat saking buta saking kemaksiatan. Kupingku budek ki maknane budek teko kemaksiatan. Kupingku rung tau ngrungokne wong rasan-rasan, rung tau sing tak rungokne mek dawuh bapak ibu, sing tak rungokne mek wacan Quran, zikir. Sikilku setruk ki maknane setruk kemaksiatan. Sikilku ki mek ning pengajian jamaah, sikilku ki mek silaturahim. Urung tau selawase urip, sikilku tak gawe joget melu karnaval, urung tahu. Sikilku urung tau kok Agustusan ho ah ho. Ho ah ho. Neng enek apa ya ho ah ho Sampeyan ya Mia. Ho ah ho Mia. Neng Beduk orang enek. Sampeyan ya Mia. Wong wedok iki joget ning dalan haram, aja Mia. Aja mi. Pak Lurah kula winginane ngaji ning Trenggalek. Lurahe tak critani, Pak Lurah sok ning akhirat ana wong mlebu swarga mergo ngganggu wong liwat, akhirnya disingkrihne wong liwat dadi lancar. Kuwi diapresiasi karo Allah. Gara-gara nek ri ning dalan disingkrihne mergo ri ki ganggu wong liwat, diapresiasi dikai Allah dilebokne swarga.
Pak Lurah ning Trenggalek lek ngene, hati-hati. Sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat apa. Hati-hati waktunya. Ojo ngenekne karnaval hu-ahu-e. Yo enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan. Mergo menakne wong li. Sok enek wong melu karnaval mlebu neraka mergo ganggu wong. Miyok apa ya? Lho kok panggah miyok? Yo men Agustus nek enek ahuke miyok. Nek mlebu neraka piye? Panggah miyok. Ya Allah kok angel men masyarakat beduk. Miyok. Ojo miyok. Miyok. Pendukungmu kok akeh men Pak Lurah. Ya Allah, panggah miyok. Lek mboten miyok tapi ndelok Pak Lukman sami uki kami mawon silit babi dientup. Miyok. Maki mlebu neraka bene ya. Mak miyok. Alah, mbuh. Miyok. Domen Agustus miyok. Enek wong mlebu neraka mergo ganggu wong liwat panggah miyok. Aja melok disawang anak ora pantes. Lek ibuke joget ning dalan terus disawang anake pantes napa mboten? Dadi wong tuwek iki aja egois. Kadang ibu ki egois sing penting seneng gak nyawang anake. Ngoten lho. Hei. Anake ya miyok. Oh, anake karo ibuke ya kok-koke. Iki mau menggok ning ndi iki mau ngomongnya apa to kemo kok miyok. Oh ngomong nih Sabit bin Ibrahim sikil kula niki mek kula damel silaturahim jamaah. Sikil kula namung kula damel nekani majelis taklim. Sikil kula niku setruk saking kemaksiatan dereng nate meluhu akhirnya nikah kali Sabit bin Ibrahim. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua sing panganane panganan kayak ngene kutun halalun iki. Mula sing hati-hati ulama biyen ya Allah. Ibrahim bin Adham niku nate Pak datang Mekah badhe tindak datang Palestina. Teko Masjidil Haram badhe tindak Masjidil Aqsa tuku kurma digawe bekal ning dalan. Kurma mari ditimbang enten kurma setunggal iki ceblok teng timbangan dipundhut karo Ibrahim bin Azham dimaem Pak didahar. Pikirane Ibrahim bin Azham kurma iki wis katut ketimbang. Mari ditimbang kurmane diadai kresek dibojo tindak dateng Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin sekitar 1 minggu dugi Masjidil Aqsa mlebet masjid salat sunnah tahiyatul masjid gletak saring. Lho kok mimpi enten malaikat loro ki mudhun ngrasani Ibrahim bin Azham kat nyapa ki lho wong hebat jenenge Ibrahim bin Azham. Ki lek ndonga mandi iki waliyun min auliyaillah iki kekasih Allah ning sayang seminggu kemarin melakukan kesalahan apa kat enek kurma sitok urung katut ketimbang dipangan. Ngelilir Ibrahim bin Azham menangis, ya Allah kurma kayak mau bikinane sing tak pangan rong katut ketimbang. Balik malih Pak teng Mekah. Perjalanan seminggu dugi Mekah digoleki bakul kurma lho kok ganti bocah enom. Loh Mas, 15 hari yang lalu aku kesini tuku kurma sing bakulan sepuh kok saiki sampean. Oh nggih, nika bapak kula nembe sedo bar 7 dinane.
innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, sampean ahli waris. Nalikane bapak sampean bakul kurma, aku tuku enek kurma sitok urung katut ketimbang wis tak pangan. Mas, sampean halale Mas yo. Aku wedi karo Allah. Mergo wong kelek panganane haram. Niku jangan berharap masuk surga. Tidak boleh masuk surga lek tubuhnya ada panganan haram. Sampeyan halal nih yo Mas, sampeyan ahli warise. Bakul kurma ning nggih, wong mek sitok mawon. Kula halal nih. Ning nyuwun sewu Pak, dulur kula niku 11. Kula ngalalne, duka sing 10 ngalalne napa mboten. Lah kok dulurane 10 iki digoleki kabeh. Kurma sitok. Kurma sitok. Kurma sitok. Diomongi kok mek mendeli. Itu artinya apa? Betapa pentingnya dawuh Rasulullah, utun halalun, panganan halal itu menjadi pondasi kekuatan kula karo panjenengan. Ada seorang namanya Pak Mubarok, Pak, penggaweane niku nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane muni, Pak Mubarok aku pundhutno anggur sing legi, dipundhut nih kecut, Pak. Dipundhutne malih kecut 3 kali kecut, juragane muni, Pak Mubarok sampeyan iki roh ora to anggur sing legi karo kecut? Mboten. Lho kowe pirang-pirang tahun apa urung tau mangan anggur sing kok tunggoni? Mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. Masya Allah. Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya sapa? Abdullah bin Mubarak. Itu lahir dari orang tua sing panganane barang halal. Mula lek pengen dia anak salih salihah, siji panganane kudu halal. Panganane kudu apik. Ora usah kaget lek sampean duwe anak ora patek salih salihah. Mungkin kula karo panjenengan salah memberi makan dateng anak-anak kula karo panjenengan. Mula Kanjeng Nabi pesen wong bejo ki tandane siji sing dipangan halal. Nah, panganan sing istimewa tak aturne jenenge sego Mula aja sampe wong beduk lek entuk berkat gak kepangan. Sampai yo tak peseni lek krungu tanggane slametan tulung lek adang disudo. Engko lek entuk berkat ben kadung disudo tibakne gak diundang. Akhire nyor keme nyonyor cangkeme. Bu, nek entuk sego berkat dimaem nggih. Mula tradisi sego berkat aja dilangi, Pak. Tendang sering tak atur nih musak niki aneh-aneh. Musak niki wong genduran niki mulih iki duduk berkat kok oleh iki entah kok. Mriki enten ndak genduran mulih oleh gula, mriki enten nggih. Mie lengok lentik. Nggih wis enten mulai ngoten iki. Mulai nate genduran mulih untuk barang entah. Akhirnya dipapak anak kula berkate bah berkate terus tak nyong bisa dibuka lupa kok nongok lentek ombenen lah ngono. Jadi tradisi sego berkat lek iso aja dirubah panggahno karena sego berkat itu istimewa Pak. Niku termasuk sing putun halalun paling istimewa. Lho apa ora oleh tegenduran berkat entah apa sing ngomong gak oleh ya oleh. Tapi jenengan merubah tradisine wong biyen. Mergo sedekah kirna loro, siji apik entah, loro apik mateng. Iku agama wis mulang. Sing apik entah jenengan tuku wedhus dibeleh, dipeteti, terus didom entah. Niku jenenge kurban. Jadi kurban iki sing apik didom mateng oleh pokok gak kabeh. Iku kula nate maos kitab pareng, Pak, tapi aja kabeh. Tapi panggah sing apik entah. Lha kok wis do mulih lho. Oi. Pengajian cek tas mulai ya Allah. Ya Allah kayak berkati oleh wakeh lho. Ya Allah malah cowopet mlakune iki. Lho lagi kok pelok mulai nih. La ilaha illallah lagi ngrasani kono lah kok kene malah melu. Wis aja nek sing mulih iki nek ibu-ibu mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Jadi sedekah sing entah niku jenengan tuku wedhus dibeleh dibeteti disedekahne entah niku jenenge jenengan sedekah mateng ya agama dimulang jenengan tuku wedhus dibeteti
dimasak disodakone mateng niku jenenge akikah. Akikah niku didum mateng lek kurban didum. Lah asli wong akhire terus wong beduk iki tiru-tiru agama. Wong beduk yang senengane ora patek ngomongne dalil to. Tapi tiru-tiru agama. Wong sepuh iki senengane ngoten niku, Pak. Biyen iki lek enek wong lara nemen, anu lho Pak De, Kang Min lara nemen lho. Mosok heeh, takonono netone. Anu Mak De netone rebo wage, sok rebo lek mati. Lho kok rebo ora mati? Mboten mati Pak De rebo. Wagine tok delok. Wong biyen iki ngono kuwi lho nyapa? Lho pancen Kanjeng Nabi ki lahir dina Senin, sedaya dina Senin padha. Jadi kadang-kadang wong helah umate Kanjeng Nabi paling lek lahir Rebo paling ngine ya wong nabine sedo lahir Senin, sedone ya wong Jawa iki seneng ngoten niku, Pak. Ora patek ngomongin dalil. Emang cilik biyen diomongi, aja nglungguhi bantal engko ndaku. Aja mangan karo turu engko ndak dadi. Loh, iya niku lho. Enek ora ning ngene kuwi. Sampeyan takon dokter penyebabnya udune napa nglungguhi bantal. Lho lek wong mangan karo turu dadi ula sak rumah sakit kabeh dadi. Lho wong biyen iki mboten ngomongne dalil, Pak, ngomongne hikmah. Aja mangan karo turu kuwi makruh, aja nglungguhi bantal wonge wonge wedi lek sing lanang wahyu. Aja nglungguhi bantal niku makruh. Aja maem karo bubuk kuwi makruh. Lah wong biyen mboten ngomongne makruh. Mergo lek ngomongne makruh bocah kira wedi. Lek aja nglungguhi bantal iki makruh. Terus akhirnya takon, makruh ki apa to ya? Ayah ya ora roh. Tapi langsung sasaran lek aja nglungguhi bantal engko ndak udunen. Lah bocah ngerti lek udun iki kaya ngono kae lek kadung enek nanae kesenggol titik lara, akhire wedi. Di wong biyen iki senengane ngoten niku, Pak. Wong biyen iki gak patek ngomongne dalil. Tapi tiru-tiru agama. Lah wong Jawa yang ngono bagi sedekah kirna loro, siji apik mateng, loro apik entah. Sing entah ning beduk wis dikelompokne siji nglayat. Nglayat iki nggo bareng mateng nggo bareng entah. Cara nglayat nggawa soto oleh ora? Oleh nyapa wong sedekah. Arep ning ndi Pak Lurah nglayat apa kuwi soto. Wis pirang dina lek ngurut kok tetingan Pak Lurah lek ngono. Oleh. Dadi nglayat ki nang bedhok ki nggawa barang nomor loro becek. Becek mriki nggo barang mateng nggo barang tah. Cara nggawa blendrang terong oleh ora? Oleh wong sedekah. Arep ning ndi yo arep becek nggawa apa ki blendrang terong. Wis pirang dina lek muka wuk mulak. Jadi karo wong bedhok wis dikelompokne sedekah entah ki siji nglayat loro becek. Lah sedekah mateng karo wong bedhok wis dikelompokne jenenge berkat iki biyen mateng, Pak. Lah anu lho Pak Lukman saiki ora kepangan no berkate. Lho lek berkate ora kepangan, aja berkate sing diganti. Dunungno anakmu kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken rungokno, aja sikile sing diiris. Sepatune gedhe nomor kok sikil ki wis pakem aja kok rubah. Berkat ki wis pakem. Aja kok rubah lek anake gak gelem mangan sego berkat. Aja kok ganti entah lek saged dunungno anakmu kon seneng mangan sego. Omong ngono lek sego berkat itu istimewa. Sego berkat ki lek dadi daging dadi sing barokah. Dongke lek munggah ning utek-utek sing cerdas. Anakku lho ki tenan ket biyen tak didik seneng mangan sego berkat. Apunten kok pamer mboten. Sing pertama ki ranking siji terus. Mergo senengane sego berkat. Sing nomor loro ki ya ranking terus tapi ajek ranking 8. Lha iki cara ora mangan sego berkat para ya 28 aku ya. Lho nggih. Bu. Ya panggah oleh aja kleru lho. Sampeyan genduren berkat entah ya panggah oleh pancen soda. Cuman kula ki kadang sanksi, Pak. Lah iki engko lek terus berkate entah ki tas didongani atik berkate mi bareng ngono kok mah digodhog. Lah ya dungane leder lah aku ya. Tapi lek berkat langsung
Lah lek iso tradisi ngeten iki aja dilangi, Bu. Ya kecuali lek sampean iki rondo. Ora di bojo. Lah iya bener toh? Rondo ra di bojo ki gak enek sing rewang. Ya wis digawe mateng apa digawe entahe gak apa-apa. Tapi jangan dirubah. Mergo enek dawuh Kanjeng Nabi, wong sing bakal oleh kabejan ki siji panganane. Nek ngomongin panganan ki mesti mateng pun ta. Jadi lek bahasa kutun iki panganan pokok ya mateng. Wong ki lek panganane haram, siji abot nglakoni ibadah. Nomor loro, wong ki lek panganane haram, ibadahe ditolak. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah ki zat sing suci, Allah ki zat sing apik, ora bakal nampa hambane kejaba sing dipangan barang apik. Dongke enek dawuh to, sapa wonge mangan barang haram sak puluhan, ibadah iki 40 dina ditolak. Nomor 3, wong lek panganane haram, dungane iki gak dikabulne karo Allah. Jeng Nabi ki wasiat kang Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad, dongamu ki lek pengen mandi pangananmu kudu halal. Nyapa ta awake dhewe kok nyawang wong mulih. Dhek wani mulih mergo karo bojone. Sing nomor 3, wong ki lek panganane haram, dungane gak dikabulne karo Allah. Kanjeng Nabi wasiat Kang Sa'ad bin Abi Waqqas, sampeyan kelek dungane pengen mandi panganane sing halal. Nomor 4, wong lek panganane haram mendapatkan siksa yang pedih. Kula sering kali cerita, Nabi Isa niku nate mlaku liwat kuburan. Ning kuburan roh enek wong disiksa. Ajeng ditanya karo Nabi Isa, "Ya rajul man anta?" He wong lanang sapa awakmu? Wis pirang taun kowe disiksa karo Allah? Akhirnya cerita, kula disiksa kali Allah niku awit kula mati sampai saat niki dereng selesai urusan kula. Pirang tahun, 11 tahun, apa salahmu? Kula niki nalikane urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas kula sing mikulne, kula beto wangsul terus kula diongkosi. Lah suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah, kayune kula pikul. Teko tengah dalan weteng kula luwe. Akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, tem untu kula ki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula. Sak tusuk gigi niki lho. Kula damel ngilaki slilit. Ora dipangan, mek digilaki slilit lho. Bareng ngoten kula guwak, kula mboten tembung, kula mundhut kayune tangga kula sak tusuk gigi. Kula mboten izin 11 tahun urusan kula dereng beres. Wis sak tusuk gigi. Lha ngono landikne kok ya kendel, ngarit isine suket campur semangka bareng kuwi. Lha kok wani to rewang dilak-diluk mulih karo Bekem Nagosari kuwi lho. Rewang kok dilak-diluk Bekem iwak, hati-hati. Wonge teko. Wong ipit-ipit apa ora? Sing ipit-ipit langsung mandek. Ya aku winginane wonge kacamataan apa ora? Langsung sing kacamata cuwepoti kabeh. Ayo wong sing bejo siji panganane halal, hati-hati tenan panganane. Sing nomor kali dawuh Kanjeng Nabi wasiat dateng Sayyidina Ali. Sing nomor 1 wong bejo ki tetengere kutun halalun, panganane halal. Sing nomor 2, lek wis panganane halal dawuh Kanjeng Nabi, sing nomor 2 tandane wong bejo wa mujalasatul ulama, aja ado-ado karo kiai, aja ado-ado karo ulama. Maknane lek wis pangananmu halal terus ngaji yo. Mergo nyapa? Teng alam donya niku wong sing paling ampuh iki bolak-balik tak aturne namung kalih. Siji wong tuwa panjenengan piyambak-piyambak. Sampeyan iki dadi wong tuwa ki ampuh lho. Fi hadzal zaman wong sing paling ampuh sakwise Kanjeng Nabi fi hadzal zaman niku wong tuwane dhewe-dhewe lho. Saking mulyane wong tuwa sampai Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain.
Ridhone Allah didelen nang ridhone wong tua, murkane Allah didelen nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Lho tenan wong tua hebat lho. Ning dhuwur bumi iki sing hebat wong tuane dhewe-dhewe. Wis ta melu ziarah wali songo bolak-balik, tapi aja lali ziarah ning wong tuane dhewe-dhewe. Wis ta kowe silaturahim diundang Mas Bupati, Bu Khofifah, Pak Prabowo, monggo, tapi aja lali silaturahim ning wong tuane dhewe-dhewe. Oh, sapa kalah karo wong tuane dhewe-dhewe? Saman jadi anak hebat, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Saman jadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending gak duwe gelar, mek duwe gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Saman jadi pejabat, jadi lurah, camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, kok wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Lho, nantek uripe sampean cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong sugih, donyane entek ge bangun musala, masjid, TPQ, madrasah diniyah, santunan yatim piatu, janda miskin. Jenengan ahli sedekah, wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Sampeyan dadi anak ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Bathuke ngecap ireng susun 28. Lho tenan, sampeyan ahli ibadah, poso wajib kok nyanyi, poso sunah kok tandangi. Pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Tak dudui, mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit bapak ibu lilo, Allah melu. Lho apa pengen roh buktine lho, lek wong pesantren roh, ada sahabat Nabi jenenge Alqamah, murite Kanjeng Nabi, emeh sedo gak nggawa kalimah la ilaha illallah, mergo tau gelakne ibuke. Murite Kanjeng Nabi jenenge sahabat Alqamah, sampean delok, sampean buka ketik nang Google. Alqamah niki murid Kanjeng Nabi, badhe sedo dituntun mboten sakit. Akhire ibuke ditimbali, niki putrane jenengan, nggih Kanjeng Nabi. Apa nalikane uripe nate gelakne jenengan kok dituntun kalimah tauhid mboten sakit? Nggih Kanjeng Nabi. Kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye dadi ibu. Sawah cengkal 300 ning beduk ya wis tak wene dhek. Jaluk omah yo tak gawe nek, jaluk Honda Brio yo tak tukokne. Kula timbali kula kan benakne gendeng bocor mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Anak sing batin mosok kitabe ngono kuwi yo ora enek. Kanjeng Nabi dawuh jenengan ngapura Bu. Anak sampean kegandolan dosa kalih panjenengan, gak iso ngonekne kalimah tauhid. Ibu panggah mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat, ayo padha nglumpukne kayu." Roh Kanjeng Nabi karo sahabat nglumpukne kayu, ibuke matur, "Damen napa Kanjeng Nabi tak ngebong anakmu? Aku gak lilo lek muridku kekasihku, orang yang selalu bersamaku, sok ning akhirat dibong karo Allah, mumpung durung dibong tak bongi nang dunya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula ibuke mboten mentolo ngapuranen. Akhirnya ibu dawuh, nggih Kanjeng Nabi, dosane Alqamah kula ngapura. Langsung sahabat Bilal tuntunan Alqamah, dituntun kali sahabat Bilal. Dereng sampai dituntun Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul khatimah. Lho wong tuweke. Sing di wong tuwek dopeni sing apik. Lah nyapa to sampean ki istimewa. Lho sampean uripe lek ditung mek entek ge ngurusi anak. Nggih napa nggih? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to anak sing njaluk gak kok tukokne njaluk motor, tukokne gelang kalung klambi, tukokne. Lek perlu njaluk omah kok gawene, njaluk sawah kok wehne. Lho lek perlu lek sing njaluk anak nyawa lho kok wehne. Pokok sing njaluk tangga kula le anake wedok mati, bapake nangis. Kula nglayak muni ngeten Pak Lukman, anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne kula ijolne Pak Lukman. Ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Tibane wong tuwek iki urusan anak nyawa diwehi.
Sampeyan iki lek duwe anak Bu kok lara gak mari-mari. Sampeyan wani kok ngijolne penyakit. Wani. Gusti, pancen penyakit kena dipindah mawon penyakit anak kula teng kula. Empun anak kula sing lara ben kula sing lara. Wani yo urusan anak. Nggih napa nggih? Apa to gak kok wehne ning anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samar ilang aku ora ngerti aku. Oh samar ilang. Lho tenan. Orang di atas bumi yang mulia dua, siji wong tuane dhewe-dhewe karena orang tua jenengan itu hidupnya habis lho. Lho sampe nek ngomongne anak rong lahir sampean wis repot kok. Iki lho Mbak, anakmu rong lahir lho sampean wis repot. Kelingan ora yu, sampean rabi untuk 3 wulan. Mangan apa pembalik, mambu apa pembalik, dilak dulu. Kelingan ora awakmu lho. Akhirnya kalau sing lanang terning di bidan diperiksa untuk 10 menit sing lanang celuk Mas mriki enten apa Bu bidan selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Mas tolong jaga kandungannya makan makanan bervitamin. Mas bojone aja gampang digetaki engko lek susah tumus sing bayi sing dikandung. Karo anu ya Mas tiap bulan gawon rene Mas ya tak kontrole kandungane. Anak cek saulan lho bapake wis di ultimatum karo bidan. Akhirnya mulai takoni karo ibu enduk sidane kowe lara apa kok mutah anu mak aku meteng saulan. Alhamdulillah nduk beneran rumah tanggamu bendang ayem bendang jenjem nduk eling-eling selama kowe meteng ojo gampang ngelokne wong ojo gampang maido wong engko tumus ning bayi sing kok kandung nduk omongno bojomu ojo gampang mateni kewan. Aku gak kepengin putuku lahir cacat mulai sesuk ya nduk bojomu kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk bojomu kon bakul cilok ayo nduk. Aku gak kepengin putuku cacat nduk. Karo awakmu tak peseni ya nduk, pesene wong beduk sepuh-sepuh biyen tenan. Selama kowe meteng tenan nduk, aja pisan-pisan nglangkai alu ngadeg ya nduk. Saulan dadi 2 wulan, 2 wulan dadi 3 wulan biyo tambah repot ngurusi anak. Meteng 3 sasi. Lah kok sing lanang diceluk le dalem Pak. Iki bojomu wis meteng 3 sasi, wong wedok lek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bojo cilaka rezekine patine. Kono lendang blonjo ning pasar. Iki jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho Beduk karo Blitar iki beda. Nang Beduk iki lek telonan paling titik undangane wong 400. Yo bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah undangane 400. Atik bakul cilok untuk numplek. Akhirnya deki sing wedok Dik kon slametan karo bapak undangane 400. Lah pripun to ya? Lah kowe ngerti dhewe nyambut gawe kaya ngene. Lah terus pripun piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani anak. Mari telonan leren wetenge tambah gedhi bobot 7 sasi celuk nek. Le bojomu ki saiki bobot 7 sasi. Wong wedok ki lek bobot 7 sasi le. Sirahe bayi sing ning dhuwur ki malik mengisor, mapan mengisor, malik ikrama inggile tingkep le. Mula syukurana, tasakurana, sedekah ki tolak balak le. Iki jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti lho le Beduk karo Blitar ki beda. Ning Beduk ki le tingkepan paling titik undangane wong 750. Yo bojomu ki mek ketip. Ya Allah 750. Wingi bakal cilok ning musala Al Muhtar, bocah-bocah padha njukuki tapi tak bayar. Akhirnya deki ini sing wedok Dik kon slametan neh jenenge tingkepan. Lah terus pripun Mas nyok werone nyambut gawe kaya ini. Lah pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Ya Allah. Mari tingkepan leren. Krasa lek arep babaran. Yo sampean pengalaman. Wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok metu ngono iki yo enek. Enek sing bolak-balik metu ndase tok mlebu neh. Metu ndase tok mlebu neh. Ibu terus nduk. Wah, gandak metah metu.
Akhirnya celuk dukun bayi dipeluruti wetenge panggandak metu. Dukun bayi ini angkat tangan, jenengan timbali Bu Bidan kula mboten sanggup. Karo bidan disontek perangsang panggandak gelem metu bidane angkat tangan. Anu Bu, kula mboten sanggup, kula sukani rujukan jenengan beto teng Kediri mawon, teng dokter spesialis kandungan. Digo mlayu nih dokter spesialis kandungan, diperiksa untuk 10 menit sing lanang diceluk, "Mas mriki enten apa dokter? Maaf Mas, ini bisa ndak bisa harus dioperasi sesam." Lek gak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Dengan gagahnya sang calon bapak mengatakan, "Pinten dokter biayane?" 10 juta. Bojone sampean ora maca bismillah langsung tanda tangan erek. Akhirnya mulih ning beduk kaya wong ketera angin. Nak nuyo akhirnya mulai ki melembung ini. Nak nuyo lamtan ya lengan halung. Akhirnya teko beduk takoni karo maratuwane, "Sidane bojomu mau piye le kedah dioperasi, Pak?" Lah terus piye le? Lah nggih niku lho, Pak. Lah iya bar dioperasi terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Oh lah nggih niku. Biayane Pak, lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Amen lah nggih niku takoni maratuwane. Lah terus piye le? Lah nggih niku Pak, ragate piro? 10 juta. Lah terus piye le? Lah nggih niku lho Pak. Terus piye le? Ngapunten Pak, kepareng matur nyuwun duka saderenge pripun kula lek ngampil sertifikat lemah. Mugi apa le? Kula damel ngampil BRI. Maratuwane menteleng menyuk menwae anak njaluk sertifikat. Gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, "Bro, nyapo aku krungu jadi sapimu arep kok dol." "Heeh, tak utange Bro, ora apa-apa." "Piro?" "Iki wingi dinyang 10, aku njaluk 11." Wis utangan padha 11 juta. Akhirnya melayu nang Blitar, utang sapine tanggane 11 juta, 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta, ndak masalah, belani. Akhirnya godok 10 juta melayu nang Kediri, dilung ning dokter spesialis kandungan, anake karo bayine digo mulih nang beduk. Bangga, aku menjadi ayah. Mlebu omah urung lungguh, celuk karo maratuwane, "Le, brokoan le." Gila, biar nih ngono gila. Kalau gila rungok lagi, rungok lagi. Ngono le. Rungok lagi sing urung rapi-rapi iki. Bekti karo wong tuwek. Lek milih bojo aja sing ayu, sing dinilani wong tuwek. Ngene lho. Rungok lagi iki sing nom-nom iki. Aja milih mergo gantenge, tapi milih lilane wong. Sampeyan di pacar jenenge Solikin. Tapi wong tua gak lilo, aja kok terus nih. Mergo lek wong tua gak lilo Allah melu mboten. Kok wong tuamu lilo karo solekan, rabio karo solekan. Mergo lek wong tua lilo Allah melu. Tapi solekan mboten patek ganteng lho Pak Mendalah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo solekan po. Akhirnya tenan mari ngono brokoan pasan setahunan terus sampean gak leren ngragati anak. Akhirnya sekolah TK, ya Allah tambah abot Pak, awake dhewe nyekolahne anak TK. Mergo nyapa sekolah ki paling larang TK, lha nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake ditukokne bedah mini gelem mboke njaluk Vario. Aku gelem ya ngeteni anakmu kok nungkokne Vario. Anake sangu 5.000 cukup, ibuke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki bakul sayur. Anake seragame 2 cukup, ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Mari TK SD, mari SD SMP, mari SMP SMA, mari SMA leren ngragati anak. Kegeret kancane melu kuliah, ya Allah. 4 tahun sampean ngragati anak kuliah libur nang enek sing adol sawah nyewakne sawah. Enek sing pras keringat banting tulang, akhirnya 4 tahun kuliah bareng ngoten sampean ditelepon, "Bunda, napa Nduk? Jenengan tindak Malang, kula badhe diwisuda." Jenengan kalih ayah tindak Malang, damel ageman sing sae ya Bu. Akhirnya sampean karo bapak budal nang Malang, teko kono karo anakmu diapakne, ya Allah mek dijak foto. Leh mung ngragati anak ki mek dijak. Mula aja gumun lek ning beduk enek wong macul karo gawe kaos SMP 1 ngadi luwih. Awakmu ngragati anak mek dijoli kaos. Iya apa ora?
Lho ngono ku ya trimo, pancen ngragati mbelani Mari kuliah ya Allah. Tas diwisuda. Lah kok mulih nggawa gendaan. Napa nduk, ya iki pacarku ya. Nah ndi Blitar. Napa jenenge Lukman. Napa nduk mbok jarene, ya nikahkan kami berdua, jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia menjadi bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset wisi, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana dia pergi aku ikut. Akhirnya sampean rabek nih. Ya Allah, sampean ngerjak nih anak, ben anak sampean podo karo anak wong liya. Mari kok rabek nih leren jereng, cek melu mikir nih penggaweane anak. Lek bapake sawah ombok kon garap saleh, bapake toko gede dikekne toko, lek bapake pitik akeh kon upeni pitik. Mari di penggawean leren sampean ngurusi anak dereng, cek melu mikir nih gawe omah anak. Dilak-diluk petuk tanggane yo gak nek lemah didol, nyabalah arep gak encok-encok enduk lho. Wes neng dia takon ning nek lemah didol. Nyapa? Kegekne omah anak. Arep kok gekne omah ya yo heeh. Lah bisanmu sing Blitar lah bagian dongakne. Enak. Mari sampean gekne omah leren sampean ngurusi anak umur sampean 25. Wayahe leren kok dibleki putu sampean. Mula akhirnya Allah memberi penghargaan, ridhone Allah didelen nang ridhone wong. Orang tua itu mempertaruhkan segalanya kangge anak. Mula sing apik karo wong tuwa, siji aja gampang gelakne. Omong sak omong ditoto. Mergo lek wong tuwa gelo Allah melu. Sampeyan iki dadi anak sabar, kumpul wong tuwek surga menjadi tempat jenengan. Mergo lek sampean sabar gak tau gelakne wong tuwek lila Allah melu lila. Tapi lek sampean dadi anak kaku kasar, aja kumpul wong tuwek, golek kontrakan. Golek kangen moro, lek kangen moro malah rukun. Lah sampean kereng kok dilak-diluk ngentaki bapak ibuke ya. Bapak ibuke gelo Allah melu. Lho tenan. Mula iki sing kasar-kasar kaku golek kontrakan. Mergo kumpul wong tuwek kudu sabar. Wong tuwek iki senengane nyeritakne anake sing adoh. Sing Kediri lek moro sak wulan pisan. Mek nggawa pete ngono. Anakku sing Kediri. Ora padahal mek sak wulan pisan moro. Mek nggawa pete. Kowe golek kaya anakku pendak moro nggawa pete. Lah sing kumpul bendina nukane bakso soto rawon blas ora tau diceritakne. Pancen kumpul wong tuwek kudu sabar mergo wong tuwek senengane nyeritakne anake sing iya apa ora? Wonge enek to? Wonge lek guyu kowekel to? Lho, ngono kuwi yo wong tuwek sing adoh diceritakne yo. Sing adoh critakne. Sing nyanding jeleput ora tau critakne. Mula aja gelakne. Nomor 2 aja pelit, aja sampean iki lek hitung-hitung Gusti Allah genten hitung. Loh, sampean nek pengen sugih lho maneh karo wong tuwek sampean dhewe-dhewe. Lek sampean gak hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Sampean ekonomine rada seret iki mergo yo seret karo wong tuwek. Loh, sampean iki lek loman, Allah genten loman. Jadi konsep Islam lek pengen sugih lho maneh karo wong tuwek dhewe-dhewe, aja pelit. Lho tenan, iki kok tenan, mulih mboke diparani. Mbok, nyapa? Mulai sesuk listrik PLN sing bayari aku. Ngono gagah sampeyan dadi anak. Mbok, nyapa? Sampeyan jane sak wulan karo bapak beras entek pilo? 15 kilo. Apa jari aku sing nyukupi? Lauk pauke tun 700 cukup. Apa jari aku? Lho sampeyan gagah. Lho lek sampeyan gak hitung-hitung, Allah gak hitung-hitung. Mbok, Ramadan sok diparani. Mbok rasa mikir buka sahur apa jari aku. Mbok klambi sampean 3 setel ya, 3 setel. Jajan rasa mikir apa jari aku. Nyo iki 10 juta lagi persiapan lebaran. Per aku erong tahu kok. 10 juta tuh. Urung tahu. Lho, lha awake dhewe iki ekonomine seret mergo karo wong tuwek pelit. Lho mae wis pisah karo wong tuwek nyanding wong tuwek lho malah ra tau masak. Bedino sarapan gini mboke. Mulih nggo-nggo sak piring jangan sampean kok dikekne sing lanang. Model ngene iki kere kuwi kok. Enek sing mangan melu mboke. Enek kene ya.
Kok komplit men to gini iki. Nggih, tenan Bu. Hoi. Kula niki tenan, gak duwe wong tuwa, duweni marang tuwa tak eman tenan. Kula biasa lek mulai ngaji kan oleh berkat. Lho sampean kok guyu paling kene kiai ngaji ra tau digawe berkat. Lho lek gak usum aja kok usumne siji daerah siji kok. Kula biasa lek ngaji ning Blitar mulai kan digawe berkat. Ngono kuwi mulai jam piro ae bojo kula tak omongi, Dik. Pak Ewe ono. Bapak Sari, omah kula gandeng-deng karo maratuwa. Wis to bene sandingno kok lek tangi ben didahar. Mek gara-gara entuk berkat didum karo maratuwa. Ya Allah, undangan ngaji ki ra pedhot, Pak. Lah karo maratuwane beneh kok. Mula wong-wong daerah Blitar saiki wis paham. Kula ki lek ngaji mulih mesti digawani berkat loro. Heeh. Nganu Pak Lukman gawane loro, sing sitok ben dikekne maratuwane ngono. Nah, tapi ning kene ra usah kok ya apesku ki engko. Lho maknane aku kok njaluk berkat ora yu, ora kok tukokne, aku kok tuku martabak. Lah piye kadung maratuwa ngerti lek mobil ra enek kok. Wo mantuku ngaji engko mulih entuk berkat. Mula aku mulih ra nggo berkat kan yo ora penak. Krungu apa ora panitia ki mau? Oh. Aja hitung-hitung karo wong tuwek, engko lek awake dhewe hitung-hitung Allah genten hitung. Lek awake dhewe karo wong tuwek los Allah ya genten. Wis toh tenan aja iman. Aja iman karo wong tuwek. Mergo fi hadzal zaman wong sing ampuh ki loro, siji wong tuweke dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Wong tuweke awake dhewe ki gedhekne jasmanine awake dhewe. Tapi lek ulama niku gedhekne ruhanine awake dhewe. Sing marakne awake dhewe iso ngaji niku ulama. Sing marakne jenengan iso maca Quran niku ulama. Mulai nek dawuh lamun awake dhewe ora kenal karo ulama, ora kenal karo guru, awake dhewe gak kenal karo pangeran, Pak. Mula ulama niku hebat. Sampai nek dawuh mautul alim, mautul alam, sedone kiai, sedone ulama niku dukane alam, Pak. Mbah Maimun Zubair niku tindak Mekah haji, sedo Mekah ra tau udan deres, Pak. Ikut berduka atas sedone Mbah Yai Maimun Zubair. Kula duwe kiai namine Al-Maghfurlah Mbah Yai Abdul Malik Ihsan, putrane Syekh Ihsan Jampes, Pak. Jadi viral waktu niku Mbah Yai Malik niku sedo. Pagi di makomne dateng Makbaroh putih teng makome Mbah Ihsan. Niku di bawah matahari ada mendung berbentuk cincin. Niku nutupi srengenge, Pak. Srengenge ditutupi. Jadi Yai Malik dibawa dari dalam menuju Makbaroh 1 kilo. Blas gak panas, alam ikut berduka. Di dunia sing paling ampuh niku ulama. Lah awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa ning donya ki misine kita ibadah. Awake dhewe ki urip ning donya, perintahe Allah mek sitok ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lah ibadah ki syaraté loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas niku maknane mek butuh diakoni Allah niku jenenge ikhlas. Ikhlas iki gak butuh diakoni sapa-sapa. Ikhlas iki butuhe diakoni Allah. Sampeyan iki lek jamak ning musala ora usah butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Kuwi jenenge ikhlas. Lah wong ikhlas ku ora butuh diakoni sapa-sapa. Wong ikhlas iki inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi jenenge wong ikhlas. Sak temene uripku, matiku, salatku, ibadahku mek butuh diakoni Allah. Sampeyan jamaah aja butuh diakoni sregep karo wong-wong bene, senajan gak diarani sregep sing penting Allah ngarani sregep. Ngono lho. Bene sampeyan diarani wong wedok ra beneh karo sing lanang, sing penting Allah ngarani. Lah sampeyan iki urip butuh diakoni Allah, ngoten lho. Ngono lho yo. Bene wong kuwi karo sing lanang ra bener. Kuwi karo bene toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah ya sampean, sing ngedusi anake ya sampean, sing ngeterne anake sekolah ya sampean. Kurang piye sampean dadi wong wedok jam 12 bengi dijawil karo sing lanang, Dik, oke. Kok jek diarani karo wong sak Kediri wong wedok ra beneh karo sing lanang ya bene, sing penting Allah ngarani. Dewe jenenge wong ikhlas. Merjuangne apa-apa aja butuh diakoni wong, butuh diakoni wong ya
mumet awakmu. Sampeyan bene diarani wong lanang ra beneh karo sing wedok. Kuwi karo sing wedok. Ora ning wong lanang. Bene toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil kok tukokne, njaluk motor kok tukokne. Kurang piye dadi wong lanang? Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne, lemari S1 pintu kok tukokne, sampai sing ndak enek pintune ya kok tukokne. Jaluk gelang kok tukokne, kalung kok tukokne, jaluk binggel kok tukokne sak klintinge. Saking sayange karepe sing wedok nek metu omah sing lanang ben panggah krungu klinting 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 klinting. Lho kok panggah diarani wong lanang ra beneh ya. Sing penting Allah ngarani uripe awake dhewe ki abot iki mergo urip iki butuh diakoni wong kuwi lho. Aku ngene ngaji kok akoni penak ya kono, ora penak ya kono, aku ora butuh kok akoni. Lha engke engko aku wayahe leren yo leren, awakmu ni terus embah. Sok ben kok undang ya kono, ora kok undang ya kono, aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman ki terus nih perjuangane Kanjeng Nabi titik, kok rekam ya kono, ora kok rekam ya. Kok unggahne ning YouTube ya kono, kok unggahne nang Kangtub ya kok. YouTube iki wedok ta? Lek lanang Kangtub. Lha iya, awakmu kesel mergo ngono kuwi. Mula dadi wong aja gampang update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora duwe lho kok foto ning sandinge Pajero. Ben diarani wong su. Wonge teko. Kacamataan ora. Wong tukang update status lak butuh diakoni wong. Ya ora. Senengane ngono ben diakoni. Ya ora. Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai sampai keliru Romo Rai. Terus digawe status ben diarani sregep. Musak niki wong ngamalin tek mergo butuh diakoni wong. Mulang Quran digawe status, ngapalne Quran digawe wong status iki butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Mulai enek wong kok duwe HP kok bolak-balik ganti profil. Iki ketok lek butuh diakoni. Profile jejer karo Mas Bub Kediri. Ben darani cedhek karo Bupa. Enek to wong ngono kuwi. Profile ngalung serban. Ben diarani kiai. Kula selawase urip urung tahu ganti profil. Lah nyapa mergo ra iso ganti. Ibadah butuh diakoni Gusti. Kuwi jenenge wis gak sama yang mentoleh. Sampe nek butuh diakoni wong sak ngadi luwih sak beduk ki lho pira. Tapi lek butuh diakoni Allah ki nek sitok enak. Ngono lho. Wis deres Quran butuh diakoni Allah. Kok arani aku ora sregep deres Quran yo ben. Wong-wong arani sampean pelit yo ben sing penting Allah ngarani lho. Selesai wis. Mula kula ngaji iki srapatek beban. Kono kok akoni penak ya kono, ra penak ya butuh ku diakoni Allah. Kok sangoni ya kono, ra kok sangoni ya. Aku blas ora mikir sangu. Lah nyapa? Mergo wis enek sing mikir. Gelemen aku mikir. Mergo wis enek sing aku yo ora ngarep-ngarep nyapa barang genah kok diarep-arep iki. Goblok men. Padha karo pegawai negeri kok ngarep-ngarep gaji. Wong gaji iki genah kok diarep. Namane dadi pegawai negeri mulang wis niatane mulang krana Allah titik. Ora usah ngarep-ngarep gaji wong gaji genah kok diarep-arep iki. Iya apa ora? Aku rene ngaji titik ora ngarep-ngarep. Sangu mergo sangune wis genah barang genah kok diarep-arep iki. Krungu apa ora panitia yo? Lah nomor loro ibadah ki syaraté siji ikhlas, nomor loro kudu padha karo Kanjeng Nabi. Wis.
Salate awake dhewe iki diarani bener lek padha karo salate Kanjeng Nabi. Posone awake dhewe iki bener lek padha karo posone Kanjeng Nabi. Hajine awake dhewe iki bener lek padha karo hajine Kanjeng. Lah terus piye awake dhewe ra petuk Kanjeng Nabi kok? Lho lek ngono awake dhewe iki ibadah ampre bener kaya Kanjeng Nabi mek sitok niru Lek ngono ulama istimewa mergo nyapa ning donya dibutuhne. Dibutuhne apa ben ibadah awake dhewe bener. Nomor loro ning akhirat ki butuh ulama lho. Ya Allah, sok ning akhirat ki gak enek, Bu. Dawuh Kanjeng Nabi, yasfa'u yaumal qiyamah salasah, sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunuti wong telu. Sampeyan ning akhirat nek budal dhewe ra teko nggen lho yu. Kok ning akhirat? Sampeyan saiki ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen kok. Ya apa ora? Sampeyan saiki tak sangoni 5 juta budal ziarah Wali Songo dhewe. Oh, ra teko nggen sampeyan. Sampeyan kok umroh budal dhewe. Sakniki nek umroh mandiri, Pak. Budal dhewe kepontel-pontel, Pak. Sampeyan kok haji ora melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Wah, morat-marit sampeyan. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Lah sok ning akhirat wong sak alam donya kumpul. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Beduk. Terus sampeyan kono budal dhewe ora teko nggen. Wong sampean golek SIM ora liwat makelar ya ora lulus-lulus ngono lho. Nggih napa nggih? Akhire nembak 1 juta terus dadi kuwi lho. Lho nggih, urusan donya awake dhewe ora cukup dhewe kok. Apa meneh akhirat. Lho, sampean saiki duwe dulur lara ning Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya. Sampean dikai alamat anu yo ning ruang anggrek lantai 2 nomor 26. Sampean budal dhewe ning kono ora takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit sampean. Lho awake dhewe ning akhirat iso butuh ulama. Mula Nabi pesen, kowe iki lek ning donya cedhek karo ulama. Wa mujalasatul ulama. Duduklah dengan ulama, Pak. Melu NU. Melu NU ki berarti melu kok enek wong gak NU-NU-an iki lho. Apa sampeyan iso budal dhewe nang akhirat? Lek Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki kena jaluki nunut wong telu, siji anbiya, nomor loro sumal ulama, nuli kiai, nuli ulama. Mula Nabi dawuh yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat iki wong kumpul karo sing disenengi. Lek sampeyan seneng karo ulama, seneng karo kiai, sok ning kono kumpul karo ulama karo. Lek sampeyan seneng karo selebriti, sok ning kono kumpul karo ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhire ning kono kemana? Akhire ning kono mek maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lek maju lek mundur. Maju mundur malah bingungne kancane ta. Lek maju lek mundur ya kok maju mundur cantik ya maju mundur cantik ya maju mundur pekok ya ngono ngene. Lho nggih. Lho lek ngono awake dhewe lho kula iki tenan Pak. Ora melu ulama wis arep ngandalne apa to ya. Sampeyan arep ngandalne apa lho ngandalne salat wis kaya ngene. Salat kon khusuk ya angel. Ya nyatane dhuwit 10.000 ilang golek ora temu maca salat kelingan kok. Golek dhuwit 10.000 ora temu akhire salat zuhur wala bolin lah kok. Ya Allah tadi tuku pindang ya kamu. Nggih napa nggih? Wis to demeno karo ulama. Arep ngandalne sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek mergo ditonjok. Yo becek apa ora kere menang ora ditonjok. Lah nyapa yo aku mantu dek yo ora ngetok Saudi men. Awake dhewe iki gelem sedekah mergo ditonjok. Mriki mendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Yasinan disukani maem. Bar yasinan ora ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anake muni Bu mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngetri rene. Wis melu NU lho melu ulah. Lho tenan, aja ado-ado karo ulama, aja ado-ado karo Nahdlatul Ulama. Mergo sok ning kono kuwi awake dhewe sing kena dijaluki nunut ki ulama. Iki kula nate maos keterangan. Besok ning akhirat ki enek wong digiring mlebu neraka. Allah pirsa, arep kok ngendikan kula teng ning neraka, aja sik takonono. Nang donyane biyen tau ndak pisan ngaji karo ulama. Lek muni ngaji, kowe tau batalno baru kae tau ngaji karo ulama. Kang, sampean biyen ning donya tau ngaji pisan karo ulama, mboten. Piye kan? Mboten ate Gusti. Nomor loro takonono.
Tahu ndak ning donya biyen pisan mangan sak majelis karo ulama. Lek tahu batalno mergo tahu mangan sak majelis karo ulama. Kuwi padha karo sak majelis karo kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tahu mangan pisan sak majelis karo ulama? Mboten. Piye kan? Mboten Gusti. Nomor 3 takonono. Tahu ndak nalikane uripe pisan salaman karo kiai karo ulama? Lek tahu batalno. Mergo sapa sing salaman karo ulama padha karo salaman karo Kanjeng Nabi Muhammad. Akhire takoni, Kang, sampean biyen tahu salaman pisan karo kiai karo ulama? Mboten. Piye kan? Mboten Gusti. Biyo. Wis sing terakhir takonono, sapa jenenge? Kolek jenenge padha karo jenenge ulama, barokah duwe jeneng padha karo ulama, batal mlebu neraka. Takoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen? Nggih, nalikane ibu meteng niku karo jajan seneng. Akhirnya basa kula lahir dijenengne Jansen, artine karo jajan. Enak ta wong saiki jenenge berdasarkan sejarah. Mergo bapake supir, anake lahir lanang, terus dijenengne Randy, artine leren ning endi-endi. Enak ta? Mergo lahir ning ngarep TV, lahir wedok, akhirnya dijenengne Novi, artine nonton. Nami kula Jansen. Kat golek ana kiai sing jenenge Jansen. Golek mulai Timur Tengah, Eropa, Afrika, Amerika ra nemu, Pak. Piye Kat? Mboten panggih Gusti. Ning ndi mriko-mriko? Ana ning Asia Tenggara. Enek negara jenenge Indonesia. Kiai tok, ulama tok, wali tok. Golek ning Indonesia gak enek. Enek kiai namine Mbah Abdul Karim, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marzuki. Enek kiai namine Mbah Iksan, Mbah Dahlan, Yai Masruhin, Yai Abdul Malik, Mbah Yai Khazin Bendo. Golek ning Blitar mboten enten Mbah Yai Harun Ismail, namine Mbah Yai Azizi, namine Mbah Yai Yasin Yusuf. Akhire gak nemu. Piye kan mboten panggih. Lah sing kok goleki kiai-kiai hebat. Golekno kiai sing ceketer-ter-ter. Mboten enten Yai, enten setunggal niku wis elek-elek kiai, namine Kiai Lukman Syafi'i. Aku kuwi ngaji, lek enek sing nyaut ki seneng. Ngono lho, berarti sampean ngrungokne ngajiku. Mula kula selalu pesen, Mas, golek pengajian ibu-ibu delen ngarep. Mergo sing gampang nyaut omong aku ki ibu-ibu, lek bapak-bapak malah keturon. Kula iki tenan, lek ibu-ibu nyaut iki kok ya ngakoni, ngono iki aku malah demen. Cara nggawa dhuwit tak sangoni. Sayang aku ning kene ora nggawa dhuwit malah golek. Hus. Wisin-wisine kok omong ning. Kiai kok dremis. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha mboten wonten, akhirnya digiring teng neraka. Meh mlebu neraka teng riwayat iku diceritakne. Lho kok ditimbali Kat? Aja kok lebokne cancelen batal lho. Pripun Gusti tibane bocah kuwi duwe kanca sing kancane seneng karo ulama, seneng karo kiai. Mek gara-gara duwe kanca-kancane seneng karo kiai, niku besok teng akhirat disafaati. Lah sampean ora trimo seneng, sampean ki nderek ulama, sampean ki nderek kiai, sampean ki nderek Nahdlatul. Kok muni ka NU-NU-an koyo iso budal dhewe ya. Melu muslimat. Muslimat. Ora wis seruh kok. Oh, demen ulama nggih. Demen kiai nggih. Wis bene sing ning kono nek gemberah bene. Lah iki kan kono kan gemberah kok. Wis bene pokok dhewe awake dhewe iki melu NU Mbah Hasyim Asy'ari ngono. Kono wis gemburah saiki ya pancen manusa ki ra sempurna wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah ki wis dawuh manusa ki panggenane, manusa ki diciptakan dalam keadaan lemah. Mula lek saiki nek sing tukaran ya pancen menu. Sampeyan ra sanggumun lek nek polisi bedil polisi, pancen polisi ya kok bedil. Pancen polisi ya mulai nek cok kiai ngetengi antrine orang kuwi enek. Ya pancen kiai ya pancen manusa ki ra sempurna.
Wis sing penting awake dhewe derek ulama, derek kiai Jampes, Lirboyo, Yai Ploso, mereka adalah orang-orang sing besok nang akhirat insyaallah iso nyafaati kula karo panjenengan. Amin ya robbal. Mula sing nomor loro wa mujalasatul ulama, tandane wong sing bejo sregep derek ngaji karo sing terakhir. Kanjeng Nabi dawuh tandane wong bejo ki telu, siji panganane halal, nomor loro dekat dengan ulama, sing nomor telu wassalawatul khamsu ma'al imam, lek salat kuwi mesti bareng karo imam, lek salat 5 wektu mesti jamaah. Wis sampe lek pengen dadi wong bejo Pak, aja salat dhewe. Salat niku ibadah sing paling utama lho. Mula Isra Mi'raj ki temurune perintah salat ki Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Nek ibadah liyane melewat malaikat Jibril, tapi untuk salat tidak. Kanjeng Nabi langsung ditimbali jenenge Isra Mi'raj. Ini menunjukkan kemuliaan salat. Wong ki lek salat siji oleh derajat kaya derajate malaikat, sampeyan ngeling. Wong ki lek salat oleh derajate malaikat. Mergo nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj munggah nang langit niku Kanjeng Nabi ning langit ki roh enek malaikat ki mek ngadeg karo zikir. Bareng ngoten munggah malih teng langit berikutnya Kanjeng Nabi roh enek malaikat ki mek ruku karo zikir. Lajeng munggah malih roh malaikat ki mek sujud karo zikir. Munggah malih enek malaikat ki mek lungguh karo zikir. Malaikat Kanjeng Nabi dawuh ning malaikat malaikat Jibril, ya Allah malaikat Jibril, andekan umatku iso nglakoni kaya sing dilakoni malaikat ning langit ndahne mulyane. Akhire salat iki ngadeg, rukuk, sujud, niku perbuatane malaikat. Mula wong ki lek salat oleh derajate malah. Lah salat iki ya perbuatane para nabi. Rada lali, salat subuh niku salate Nabi Adam. Salat zuhur niku salate Nabi Ibrahim. Salat asar niku lek mboten klentu salate Nabi Yunus. Salat maghrib salate Nabi Isa. Salat isya salate Nabi Musa. Dos lek awake dhewe salat 5 waktu oleh derajat malaikat, nomor loro oleh derajat anbiya. Mergo salat niku perbuatane para wong ki lek salat dosane di ngapura karo Allah. Mergo nyapa salat ki sedina sewengi pirang rakaat, Bu? Salat iki sedina pirang rakaat? Pinten? 17. Sedina sewengi pirang jam? Sedina sewengi 24. Wis. Sedina sewengi iki 24 jam, Pak. Lah menungsa ki rata-rata sedina sewengi turune ki 7 jam. Lah sing 17 jam ki melek. Lah wong iso nglakoni dosa nalikane melek. Enek wong rasan-rasan turu. Sampeyan ngrasani iki mergo melek. Lah menungsa ki melek 17 jam, turu 7 jam. Sing 17 jam iki resiko dosa. Mula karo Allah kon salat 17 rakaat. Niku sak rakaat kangge nebusi dosa sak jam. Sampai nek sedina sewengi adus ping 17 resik napa mboten? Nah, mula salat to. Wong salat iki dosane Nomor selanjutnya wong ki lek salat oleh kabejan. Mergo enek azan ki hayyalal shalah, hayyalal. Lho, gak iso pisah iki. Hayyalal shalah, ayo budal salat. Iku mesti hayyalal falah, ayo njukuk kabejan. Urip ning donya lek pengin bejo aja ninggalne salat. Bolak-balik hayyalal shalah, bareng hayyalal falah, gak iso pisah iki. Ora aja sampe ninggalne salat. Mun salat ki yo enteng. Sedina sewengi mek ping 5 lek sak salatan 5 wektu lek sak salatan 5 menit yo mek 20 menit. Urip 24 jam nek kon salat 20 menit. Sing 23 jam muncul 35 kok cangkruk ning arep HP yo oleh. Salat wajib ngadeg lek iso ngadeg, lek iso ngadeg oleh lungguh. Lungguh ra iso oleh ngletak murep mlumah. Ra iso apa. Isone mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Lek ketip gak iso tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Tenan. Salat ki wajib maca Fatihah, kuwi lek sampean iso. Kula berusahaken Pak Lukman maca Fatihah mboten usah salat ya aja no. Yo terus salat kudu maca Fatihah kuwi lek awakmu iso. Lah iso apa? Saged kula mek maca bismillah, ya wis salat karo maca bismillah.
Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Oleh. Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Wong beduk awakmu lek nglakoni apa sing tak perintah nih, lakonono sak mampumu. Mampumu bismillah wis maca bismillah. Kula maca bismillah mboten saged lho Pak Lukman. Mboten usah salat yo aja. Zikir mboten saged lho. Zikir gak iso mboten saged. Lah nyapa? Kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula iki lek ngunekne bahasa Arab kaku mboten saged. Mboten usah salat yo aja no. Yo salat to. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ra usah maca. Ngadeg kowe sekira ngadegmu cukup ge maca Fatihah. Golek wayahe rukuk sujud wayahe noleh-noleh. Masyaallah, urusan karo Allah ki enak. Ora eneng urusan kang enak kalahne karo Allah iki gak eneng. Ada urusan karo pejabat ya nyel. Urusan karo Pak Lurah wah enak. Arep balik nama tanah wis mulek. Sama delok sama sualik nama itu arep golek sertifikat. Lewat iki liwat iya bayar iya urusan karo Allah beh powe nah lha gitu salat iki wajib nutup aurat lek ditutup sama delok kitab cilik-cilik Fathul Qorib lek ra ditutup oleh salat harian kali udo sah tapi jalan bayan urusan karo Allah Pak sampean kok sawah ning omah dhewe mulih kok sawah jam 10 saking kesele turu bleksek lah kok enek maling mlebu ora roh lah maling iki gregete lah kok sing dicolong sak eneke kain sak lemari colong kabeh taplak meja sajadah colong sampai sarung sing kok nggih batek pisan karo maling sempak batek klambi batek akhire udah blejet sampeyan lah kok krungu azan setengah 12 Allahu akbar azan zuhur waket lho zuhur lho ya Allah kemalingan ya Allah piye iki wayahe salat tak duwe tutup ya Allah aku kelingan pas ning beduk enek pengajian terjepan sing ngaji Pak Lukman jadi lek ra ditutup oleh salat utuh akhirnya zaman salat zuhur utuh Pak boleh sah sing penting syaratnya sitok ojo jamaah oleh jamaah geger enek wong anyaran lah nyak menyut nyolat karo andulan ora ngel urusan karo Allah malah jenengan nek buka baju ini lucu Pak sampean iki lek ora salat ora ditutup kok tanggamu ngerti terus ngeteri tutup ora wajib nampa Pak kowe ngono urusan karo Allah sampean ning omah kemalingan terus gak ditutup blas terus tanggane ngerti nyapa to Kang kok bekemeng anu kemalingan nah terus iki arep salat gak ditutup Pak lah terus piye iki ora duwe aja sik tak teri sarung ge tutup niku dawuh ulama oleh gak ditampa Pak oleh dadi akhir salat udo Allahu akbar maca Fatihah bar Fatihah surat rukuk roh gandule lho kok semaput to terus lho salat iki gampang masyaallah lah salat sing paling istimewa niku salat sing dilakoni dengan bapak-bapak tulung ojo gak jamaah ngeten lho Pak teng kitab napa niku jenenge wonten kitab masyaallah niku diterangne wong ki lek salat jamaah niku karo Allah dituku borongan salat ki lek jamaah ditebas dituku 17 derajat salat ki ukurane derajat Pak paling dhuwur 17 ya darah tinggi kayak apa tensi kayak ukurannya apa lek bobot kilo lek jarak kilometer kilogram cuma nek sholat ki derajat lah sholat yang paling dhuwur iki 17 derajat lah uang ki lek sholatnya jamaah karo Allah ditebas dituku 17 derajat mergo nyawa siji didelok imame kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat kok imame gak khusuk kadelok makmume kok enek sitoke sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat akhirnya makmume didelok nyitok lha kok piye kat blas mboten sing khusuk endi to kat musala al-muhar lah nyapa nek sing khusuk kabare pantune kepangan wereng lek salat mek mikir wereng-wereng tok akhirnya malaikat teko kidul mlayu lho katar ning ndi ajeng kula setip salate ajeng kula busek salate aja panggah tulisan 17 loh
Mboten khusyuk anu Gusti, al jamaatu rahmati. Jamaah iki kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah ning musala Al Mukhtar mlebu nang kasih sayangku. Wis apapun tulisan 17 derajat. Yo, sampean percaya kayu niku sak kilo payu 5.000. Lho napa enten kayu sak kilo payu 5.000. Lho napa enten kayu didol kiloan enek syaraté sitok. Kayu niku enggak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo ning pemandian kowak apa ndi kae nek bakul rambutan digantung sampean takon mbak rambutane pinten setunggal kilo gangsal 1.000 mbak terus sampean muni ngene niku rambutane tok napa sak kayune bakule menteleng sampean ngomong apa kemu kayu niku palek nemplek rambutan regane padha karo tak duduhi ora trimo kayune sak semute payu didol pokok semut gelem nemplek. Sampeyan iki lek pengen mulya nemplek masjid, mergo masjid iki dadi Baitullah. Masjid ku sing rambutane, awake dhewe kayune semute, nemplek musala sing wis diwakafne niku dadi Baitullah, kuwi dadi daleme Allah sing marakne larang iki lho. Paham kayu-kayu semut-semut? Hei, aja salat dhewe sampean Pak. Nek salat dhewe sampean kudu khusyuk. Lek khusyuk mek sak derajat. Ora khusuk malah men. Mula wong salat dhewe iki tak reken kendel. Ki salat esuk ning akhirat didelok pertama, kok salate hebat kabeh dianggep hebat. Kok salate apik kabeh dianggep apik. Lah salat sing apik dawuh ulama mek sitok, salate wong jamaah. Kapan ngenteni sregep jamaah? Lho wong lek jamaah masyaallah karo Kanjeng Nabi. Mulai nek cerita Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati, lha kok obat. Mari salat jenazah Sayyidina Abu Bakar dawuh bat dalem udarana taline. Jenazah urip eneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Kaget. Lho dijak ngaji kaya layangan pedhot to. Lho kok wis akeh sing wer. Awas tak brak neh mari iki. Lho wer. Mbok tak brak. Brak. Lho kok dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane duduk jenazah sing obah, tapi jenazah niku dikrokoti karo ula. Tibane sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gepuke ulane. Duncali kayu ula aja digebuk lah kok iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Iso nyebut asmane Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani. Abu Bakar enten napa jenengan mateni kula? Innallaha amarani an u'adziba illahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Oplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula apa salahe jenazah iki? Kok sliramu kok nyiksa sampai besok dina kiamat?" Kula jawab, "Salahe jenazah iki sepele." Apa? Niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Beduk, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Yang niki biyen nalikane urip ning donya, bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan musala ora budal jamaah, sok lek mati dikrokoti. Krungu adzan panggah lungguh nang emperan ora budal jamaah, sok lek mati dicokot. Musala Al Mukhtar nuwun sewu, spikere enten napa mboten? Dukno ae. Timbang wong Beduk akeh sing dikrokoti. Enek apa ora spikere iki? Nek enek dukno ae. Engko malah enek. Nek ngono nyetuk ndak usah diateni. Timbang wong Beduk padha dikrokoti. Ayo jamaah. Benjing lek budal jamaah Bu, eruh tanggane gak budal, panggah jagongane ngemperan, aja dilokne Bu nggih. Sampeyan mlaku karo muni ula. Tuh lek krungu azan TV-ne dipateni nggih. Budal jamaah. Lek anake takon bunda nyapa to pendak krungu azan kok dipateni jawaban ula nduk ula. Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji ning musalamu sapa Pak Lukman? Apa judule?" Ula.
Benjing lek krungu adzan subuh bapak cacah digugahi ibu nggih karo dipijeti tendole ya subuh kok ora tangi pagah molet munggah rene yo ya subuh ya jamaah ya kok pagah tangi munggah rene yo beanteno ya ulo lho kok sing wedok jurit lho kok ulomu to sing tangi kowe iki lho tangi jamaah niki sing tukang adzan subuh wonten nggih Pak sing tukang adzan subuh sesuk sampean delok jamaah tambah apa ora sandale hitungen lek sampai sing jamaah panggah kuwi bar komat bengok sing banter Allah tenan kula niki ya berusaha Pak apa meneh kula iki omah kula cedhek karo masjid ya Allah kula lek kelingan ula ki jan tenan kadang gak ketang karo sopir gak ketang lek ning omah ngoten niku karo bojo kula wedi kelingan pengajian ini judulnya wes telu itulah tandane wong bejo mergo nyapa salat ki besok ning akhirat sing didelok pertama kali kok salate apik liyane dianggap fa'in salukat sairu amali kok salate genah kabeh dianggap cara anggota badan salat niku rai cara anggota badan rai. Mula wong foto KTP sing dipoto raine. Mergo lek sampean nemu foto kok raine iku lak kabeh gen. Lho, iki fotone Pak Lukman iki. Iki wong Blitar iki. Kowe kenane ngaji nang musala Al-Muhta. Wong nyeritakne berkat. Kan genah kabeh. Benah, ya lek sampean nemu foto atik sikil iki. Iki sikile sapa to kok nemu foto iki lek ndelok kok nyelpor pecah-pecah tek wong beduk iki to ini. Mula wong yang raine genah liyane ya wong anggere salate genah liyane ya lah salat sing genah ki mek salate wong sitok ya kuwi salate wong sing gelem jamaah mula digaransi karo Kanjeng Nabi sapa wonge gelem istiqomah jamaah yarfa'ullaha lahu adzabal qabri sok karo Allah didohne sangka fitnah siksaku wis to ndek modal sregep jamaah. Bahkan jing Nabi dawuh wong kira istiqomah jamaah ya murru ala sirati kal barq nguwat nang jembatan ning siratal mustaqim seperti kilat yang menyambar nikulah buah dari awake dhewe sregep jamaah enten ta nika wong sing gelem jamaah bahkan enek sapa wonge istiqomah jamaah dawuh Kanjeng Nabi la yusibbu faqrun fi dunya ning donya iki gak diparingi fakir Pak. Wes, iki nek konsepnya, sama nek pengen ekonomi ini diparingi barokah, jamaah. Ngapa tuh nandur apa pari amen dibiadok tikus, nek jamaah. Bakul cilok amen numplek, nek jamaah. Bakul iwak ya apa kok bakul iwak? Oh ngopeni iwak disebar wine 10.000 gede kali 10 kok. Nek jamaah. Terus anak sing muni lho jamaah ora nyambut gawe ngene lho yu padha-padha sregep nyambut gawe siji sregep jamaah siji mboten jenengan pirsani ngolak barokah sing sregep jamaah sampeyan ora usah gumun lek kiai ra patek megami oke nek kadang jamaah tak ngen mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Samane rumah tangga tukaran iki mesti, Pak. Samane nek gak ndek media untuk ngakorne, niku lek kadung tukaran betah. Tapi lek wong loro kulino jamaah, tukaran ngasar lho maghrib lak akor. Tukaran maghrib lho ngisak lak akor. Lho, ngene lho Bu, wong wedok iki lek bar diseneni sing lanang, rata-rata ora Blitar Kediri, bar lak mesti nyatru. Wong wedok lek bar diseneni sing lanang lak terus muni aku nak ngire takon. Lha iki lek gak duwe media ngakorne lho lek kadung satru betah. Tapi krono tukaran ngasar, krono kulino jamaah maghrib azan Allahu akbar Allahu akbar. Lah kulinane krungu azan sing lanang mlebu jeding wudu, mlebu kamar salatan. Lah sing wedok ya ngono, sing lanang mlebu jeding lek diluk nututi ning jeding wudu, akhire mlebu kamar salatan. Wong loro ki satru, tapi krono jamaah dadi rukun. Sing lanang Allahu akbar, sing wedok yo satru, kok lak melu Allahu akbar padahal satru.
Sing lanang muni waladhdallin, sing wedok lho satruk pada muni amin. Ora kira mergo satruk muni ora kere. Akhire salam wiritan, lah kulitane bar wiritan salaman akor mergo jamaah. Jadi jamaah iso ngakorne rumah tangga iki pancen tenan. Ora jamaah. Iso teluk ungsan nggih mari donga ya mari maki satu sing lanang donga sing wedok ya muni amin. Ya Allah panjenengan paringono keluarga kula sakinah mawaddah warahmah. Sing wedok nesu ta lak muni amin. Padahal nesu sing wedok satu. Ya Allah panjenengan paringono rezeki ingkang jembar halal kathah barokah. Sing wedok panggah muni ora kira mergo nesu ampun Gusti mengke damel selingkuh Gusti mengke damel ngondol Gusti. Panggah muni mula jamaah itu mampu meredam konflik rumah tangga dengan cepat. Rumah tangga jamaah itu bisa menghilangkan azab kubur. Jamaah itu mampu awake dhewe Allah diparingi ekonomi sing baro. Cara diparingi ekonomi sempit panjenengan diparingi manah sing sabar, diparingi manah sing ridho niku barokahe jamaah. Ya Allah, jam 10:04 urung nyeritakne peristiwa Isra Mi'raj ning langit siji petuk sapa loro sapa. Akhire jeneng Nabi nalikane roh neraka isine wong wedok sing akeh. Ya nggih, hadis Mi'raj niku. Nalikane jeneng Nabi nginguk neraka sing akeh isine wong basa nginguk swarga sing akeh isine wong menyukmen wong lanang. Wong melarat. Mbah iki lek tak critakne suwi, sak jam gak cukup. Ki apik, diterusne apa piye? Wis bengi iki. Ki apik sing arep tak critakne iki lho timbang mau. Tetapi wis bengi kok. Piye diterusne? Wah, wis bengi iki lho. Ki apik sing arep tak omongne timbang mau. Tapi wis bengi kok. Piye? Terusne nggih. Tapi wis bengi iki. Apik sing arep tak omongne timbang mau, tapi wis bengi. Apa ngene ngomong Pak Lurah rawuh sok ben ngundang neh ngene ya. Pun mugi-mugi barokah rojabiah, barokah pengawasan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengawasan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri sholih-sholihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sedos duwaya pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nuwun sewu para kiai kula donganane pindah kersane mboten pangsul. Biasa lek ganti sing dongane do mulih. Dibiasakne ngaji lek durung donga aja mulih. Mula diarani doa penutup. Aku iki lek ora ditutup engko ku mula ngaji kudu ditutup ditaleni karo donga ben ora ku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawaqis ma dhahara minha batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Susan khusus zuriyahipun sepiantun hadir wonten majelis pengawasan menika ya Allah. Susan khusus zuriyahipun sedaya warga dusun Dawung Desa Meduk ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon pesan khosah Pak Lurah panitia menawi wonten atur kirang saya ageng pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.